ini gedang-gedang niku rumiyin niku wonten pendopone. Nggih lah, kan benten sak dereng Islam kalih pun Islam lebet. Ini dereng wancine mantuk mriku mumpun mantuk. Nah niku. Cawer niku mapak kula jet kok ndase didilu lemah. Nggih biasa nggih dalu nggih mboten kelamben ngeten iki pun kaya omahe dhewe. Nggih. Nyepeng niki nggih kenging 18 tahun. Oh, 15 tahun teng kuburan, teng makam ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Anda sehat, saya juga sehat. Semoga Anda sukses, saya juga sukses. Amin. Jumpa lagi dengan saya di channel Jejak Manusia. Jiwa petualang, suka tantangan. Terima kasih sudah mampir di channel ini. Oke sahabat Jejak Manusia, saat ini saya berada di makam umum Lebani Waras. Saya akan berziarah dan mengunjungi makam Babat Alas desa ini, yaitu makam Mbah Gradak. Seperti apa makam Mbah Gradak? Simak terus videonya. Jangan di skip, mohon badannya subscribe, like, komen. Terima kasih. Ini kita diantar sama Bapak siapa namanya Pak? Suyoto. Pak Suyoto. Oh nggih, ini diantar ke makam Mbah Gradak ya. Nggih, Pak. Sebagai Babat Alas desa mriki nggih. Nggih. Nggih niku. Terus untuk peninggalannya itu ada sumur welut nggih ya. Sumur welut. Sumur welut nggih teng ngajeng wau. Gong sumur ngriko. Nggih. Nggih ya. Sumur panguripan apa sumur welut nggih? Dari cak beling. Oh nggih. Yang ini ngoten. Nggih nggih. Sumur gong ngoten mawon ya. Nggih, sumur gong nggih. Nggih nek yang sepuh rumiyin niku mari cak beling. Nyaluk niku lah warisan niki kan warisan niki kathah sapa niku ya. Nggih nggih. Jadi ya niku namung sumur gong ngoten mawon. Rumiyin kan ngene enten gonge niku. Sanjange. Sumur gong nggih. Soalnya nanti sering kepireng suara gong nggih. Nggih. Sehingga dinamakan sumur gong. Oh nggih niki nggih makamnya ada cungkupnya itu ya. Wonten lambangnya Majapahit niku Bang nggih. Nggih niku. Berarti lari-lari kejawen lari. Nggih nggih, berarti enten keturunan saking Majapahit nggih. Nggih, nggih. Nah, kados niki nek lami. Nggih nggih. Oh nggih nggih. Kata batu bata kuno nggih. Kata kuno nggih. Nggih. Nggih, nah niki Nggih kata. Oh sing putih-putih niki anu nggih. Entah sing jenengan wau saking enten keturunan saking diri. Nggih, terus enten gandengipun kalih Kanjeng Giri. Sanjange lari-lari sing penemuan niku lho. Nggih nggih. Gandenge wonten. Berarti niki makam-makam kuno sedaya niki sing enten batu bata kuno iki. Niki sing ngajengi makam Mbah Gradak niki. Nggih, makam kuno niki. Nggih sami niki lemahane kan. Oh, nggih. Niki mesan. Sami niku. Napa mesan kados tenggene Giri nggih? Nggih. Niki batu karang paling ya. Nggih niki nek niki sing sedo niki sepuh. Nggih. Niku sida 6 niku. Oh, nggih. Kadun setunggal sing sirahe men enten iki. Jadi ben-benten maesal rumiyin sanjange. Sing tua kali sing enem niku. Niki men. Oh, niki. Men niki nggih. Nggih. Nek sing niku wau pun sepuh. Ini nih, Mbak. Mbah Buyut Gradak. Mbak Buyut Gradak. Nggih. Beliau niki nggih sebagai seorang Babat Alas desa niki nggih. Nggih, Kang Bapak alas itu ngriki
Nek niki janjange lare masjidan di Bapak Talas, cuma nek kula nek ngarani mboten Bapak Talas, Bapak agama Islam nggih nek niki. Ngoten lho. Nyiar agama Islam lalu ngentosi enten dusun riyin. Nggih. Lare-lare ana Bapak sing Bapak Talas ngoten. Nek kula nek ngarani nggih yang pertama kali masuk agama Islam ngriki niki. Oh, penyebar agama Islam. Nggih niku. Kalau niki Mbak Kateng niki Bapak sing Bapak Talas Dusun Lebani Waras. Dusun Lebani Waras. Nggih. Desa pundi? Nggih niku Lebani Waras niku. Desa Lebani Waras nggih. Nggih, pedugane nomor kali setunggal Jawa Waras ngriko. Oh, Jawa Waras, kali Lebani Waras. Nggih. Niki ono apa niku? Ini kepuh nih. Kepuh nggih. Nggih. Waduh. Kepuh nek niku kecacil. Oh, nggih sing tengah-tengah wae. Nggih, kecacil niku. Kecacil nggih. Monggo Mbah, anu mlebet niku. Monggo-monggo. Ini diantar Mbah Siapa nggih? Nggih, Mas. Monggo, nara. Niki Mbak niki Kang Kakung, niki Kang Putri. Oh, Kakung Putri niki. nggih. Iki sing kangkung kang di makam Mbak Gratek ya. Nggih, Mbak Gratek. Niki nggih tiap tahun nonton anu nggih. Kirim doa temen iki nggih. Nggih, tiyang kejawen. Nggih. Nggih enten sing aliran kejawen kan enten ngriki. Suroan nggih rame. Ngerubah desa. Oh, ngerubah desa. Nggih, rame nggih niki. Ngerubah desa teng mriko. Niku wayange ngoten dalem jangkau was yang ngriki bancaan ngriki. Oh. Kakung Putri ngriki. Niki yang ngriki nek aran Mbak Gratek niku napa sanjange nek ngombongne ini kan gadah kagungan lembu. Oh, kagungan lembu. Nggih, lha nek ngombongaken lembu niku, lembune tanggane katut melok ngoten lho. Ngoten lho. Dadi yang nek arep Gratek. Nggih. Ngoten. Lembu. Nggih, iki enten ada karomah nggih. Macam kelebihan. Niki nek umpama kata kok yang nyuwun tombo nek lembune mbon saged mlampah nyuwun sisine ngriki. Oh. Nggih kapan. Nggih mboten yang lebane sedaya luar lebani wonten yen. Ini gua kados enten penampakan ngoten. Kula mboten nate. Nek enten tiyang kados sak umur jenengan ngeten nggih. Nggih. Tapi sanjange yang canggung. Niku omongane niku anu. Mboten ngomongan biasa. Aja semerep lokasi ngriki. Yang canggung niku. Apa ngoten nggih? Nggih. Kula pas ngleset ngriki piyambake badhe sak sowan ngriki. Tapi kula medal ngriki tiange mboten sowan ngriki nututi kula omongane kali ngriki. Oh, iya. Ya, mangula niki kula di sanjangi nek sing mungkin gedang-gedang niku rumiyin niku wonten pendopone. Nah, sing bulan lami nika griya kangge nyimpen kotake wayang ngriko. Ya sebelah lor kulon niku enten masjid. Berarti tiyang niku nyukani semerep era
Islam pun mlebu mriki. Oh, era Ngoten nggih. oh, nggih. Nggih, nggih lah. Kan benten sakderenge Islam kali Nggih. pun Islam mlebet. Nggih. Niku kula nggih kan wujudan kan kuwatan riyen. Nggih. Kula nggih namung ngeten iki nggih di kethoki arang-arang ngono di arangaken ngono. Tapi ambek mboten nangsa. Lho mboten lem. Mbah niki kuburan iki kedah enten wit kembang. Nah, kajeng kula niki kan mboten enten manfaate kecacil poh niku. Nggih. Iku mboten manfaate kesehatan. Nggih mboten nangsa diketok. Oh, ngoten. Mboten nangsa mbah niki diketok. Niku panggenane tiyang sing dereng dibukaken lawang. Niku sampean paham niku? Mboten. Nah, tiyang sing dereng dibukane lawang niku tiyang sing bunuh diri. Oh. Nggih. Jadi dereng wancine mantuk mriku mpun mantuk. Nggih. Nah niku. Yange ngomong ngoten. Kados gentayangan ngoten nggih. Nggih, lha panggenane ngeten wit-witan ngeten iki. Nah, ngentosi waktu Nggih. niku wau pun enten perjanjian kan. Kita lahir di janjian tanggal ini tahun ini kita kembali kan ngoten. Nah, jadi ngentosi niku. Bene anu kados ngerti semrat ula tanah. Lho nek sawer alit-alit ya sakniki mboten nate semrep. Kula kelip piyambak nggih heran. Nggih. Nek sawer sak menten nggih, sampeyan kira gedhi. Nggih. Ngajenge niku kecacil niku. Niku dugi ler kula mampah niku. Sawer niku mampah kula jet kok ndase didino lemah. Ndase didino lemah niku Nggih. sisi mengkorok. Kados merak niku lho. Nggih. Lho kula nggih heran. Kula nggih dipun Mbah monggo nyali intang kula nyimpang ngeten tapi ambake mlampang. Lan mlebet leng. Punika. Kula nggih heran iki. Kok sisi mengkorok kabeh ngeten nggih. Pekar ngoten. Nggih. Niku lho. Ngoten kula lampah menyimpang ngeten iki ambake ngriki. Niku enten lenge, nang yuyu niku mlebet. Manten niku nggih kados sak ngenten dinene kan kula kan kadang ngeten iki. Nggih. Mboten nate bedhok. Dalu kan ngriki ya. Dalu ngono iki. Anu ya. Niku ngriki. Oh. Ini Lan Jumat pemberani ini kan. Nggih. Nggih biasa nggih dalu nggih mboten kelamben ngeten iki pun kaya omahe dhewe. Nggih nggih. Ya, Berarti pun yang tahun jenengan iki. kula nek nyepeng niki nggih kenging 19 tahun. Oh, 15 tahun Nggih. teng kuburan teng makam ya. Nggih, niku tesih gandeng kula nyambut damel ten Sumput, ten Banjaran napa niku. Kula kan damel ten bis di Sumput niku. Nggih. Cari bumi niku. Cari bumi perumahan. Oh. Ini kan galangan niku. Halangan. Oh, Nggih, nggih. galangan niku. Kula nggih niku nggih yang tanggune kok wis enom nggih. Celana niki disuwekan ngeten setan. Oh, dan setan. Nggih. Nggih. Terus ini celana suwek kadalan enem ngono lho. Nggih. Sing diomong barang tua-tua. Tua. Nah, nggih. Kan mboten masuk akal. Nah, masuk ngoten pun mantun wangsul. Nggih mboten ngriki. Langsung mantuk. Bocah beda pantang lho. Kula masih ngriko. Nggih. Kula nggih heran lho jangan nang bolis kok. Kasih ijo. Mari omongan kok teratuk mau kok mule. Iya. Ini kula ya sampean lah. Nate mireng gamelan nek dalu. Nggih rumin nate lho. Mireng gamelan iki ngri wong mriko arek-arek ngriki ya. Ini gamelane sing ngriki niki ngene. Janjange ngoten ya, Mbak. Film iki mboten nate ngipino ngono mboten nate. Mboten nate ya. Heran kok niki sampe ngri yo.
Tenggiyam. Nggih, nek ngipi napa-napa, sijak napa. Kados napa nih mimpinnya nih? Nggih. Nek lain nate jahat yang sepuh niku Mbak Perahu. Wah, sekolah ngriyek enten lepene ngriko. Ngale ngriko, durung itu. Mbak Perahu. Yang istri paringi minuman sak celoki nggih. Ate mantung ini kok pun mencari rokokan ini pas paru ini sakit kalau ini sakit nggak sakit terus sakit apa mboten nek jaman sepeda ngriki gundi pun mboten kuat ngriki garing mungkin nek minum ical garing niku kula nek nyambut Banjaran ngriko ngene tong ngriko nggih ngombe malih nek pun ten Banjaran lho nyambut dino niku lho menapa nggih biasa kan anteng ngoten lho kita garing malih ngombe malih sang banyu kula ya akhirnya kula pun mboten rokokan ini kan rokokan sik jaman 80.000-an doyan yo 80.000 penamat 2000 Nggih. oh dhewe jange rokok larang iki gak rokokan Ya wis. Nggih matur nuwun, Mbak. Oh nggih. Waktune nggih. Itu nggih matur nuwun. Betul napa? Nggih.